awakmu kurang bener iki siji wae Pak. Aku kira setuju kok krungu istilah jembatan kuwi mau jenenge Siratal Mustaqim. Iki medeni lho iki sing. Ngawur. Aja meden-medeni to. Mosok jembatan Donopuro Tegasari diwene jenengan jembatan Siratal Mustaqim. Kowe kok lak liwat kono kepleset neraka lho engko. Kok geting aku ngono. Engko tak goleke jeneng sing apik di deklarasi malah aja Siratal Mustaqim. Niku jeneng akhirat juga dolanan. Medeni bupati niki jangan. Mosok niku jembatan mau apik Gus, karyane Pak Bupati. Senajan to saiki listrike modar rapat bayar saate. Tenang Fred. Tak goleke jeneng sing apik, sesuk Pak Giri karo Bu Gemoy dadi bupati meneh. Lah kono dandani. Ya ta Fred? Aku tak golek wangsit dhisik kira-kira jenenge sing pas apa. Mosok Siratal Mustaqim. Aku takoni diceritani Mbah Ijo. Mbah, niku jembatane kali Pak Giri dijenengi Siratal Mustaqim. Lah, hati-hati lho Giri, kepleset neraka lho saiki aku. Sono Siratal Mustaqim. Awas Siratal Mustaqim meneh. Siratal Mustaqim. Ya Allah. Khawatir kula jembatan niku jenenge Siratal Mustaqim lho. Saben wong nyebrang niku langsung ndonga, ihdinas siratal mustaqim. Wa ajali. Niki kula anu tulisan dalam bahasa Jawa nggih. Kula waca. Lare kekalih lajeng dipun ajak lelenggahan wonten griya perlu omong-omongan. Akhiripun Muhammad Besari lajeng dipun pundhut mantu dening Kiai Nur Salim. Saking mantepin penggalihipun Kiai Nur Salim anggenipun mundhut mantu Muhammad Besari, lajeng dusun riku dipun namekaken dusun Mantup. Dadi anane dusun Mantup niku sangka tembung mantep Mbah Nur Salim ngepek mantu Mbah Muhammad Besari. Maka di kemudian hari Mbah Nur Salim itu disebut Ki Ageng Mantup. Lah Pak Giri Ki Ageng Ngentup. Hari ini betul ya? Betul Gus. Oke, lah niki ngeten. Tak singkat teng Mbah Nur Sotik. Mbah Nur Sotik niku hebate teng pundi? Ngoten. Nyuwun sewu. Lah secara jauh hubungane kados napa niku mungkin pas haule Mbah Muhammad Besari. Senajan to wingi haule gak gelem gedenan. Ya. Ngene iku lho. Tipis niku soalnya. Kula ki sengit. Wong do rebutan ngaku-ngaku putune Mbah Muhammad Besari. Tapi wancine ana acara ya ragate ra gelem. Lah kula niku ora perlu diakui putu ra apa-apa. Tapi lek ana repot aku ngewang. Ngono lho. Saiki kabeh rebutan rumangsa anak putune Mbah Muhammad Besari. Tapi ora gelem gawe enteng makame Mbah Muhammad Besari, malah iso golek untung saking makam, gawe proposal ngalor ngidul njaluk duit. Tapi hasilnya ra dingge ngregengke makam. Sing duriah ngoten niku modele dancuk niku. Lah, saiki Pak Giri. Saking rabi teng Ngasinan niku wau, teng Desa Mantup niku wau, balik teng Pondok Setono ketemu Mbah Donopuro. Akhirnya saking mriku Mbah Muhammad Besari dawuhi kapure gawe pondok babat alas di Tegalan mriki yang kemudian menjadi nama Tegal Sari. Berarti ada hijrah dari Donopuro ke Tegal Sari. Maksud kula ngeten, jenengane jembatan awake dhewe iki mergo penghubung Donopuro karo Tegal Sari. Kula usul mawon, jeneng jembatane aja Siratal Mustaqim tapi Donosari. Donopuro plus Tegal Sari. Yapi. Iki jauh-jauh, para sesepuh, setuju napa mboten? Para mbayai-mbayai, saya nggih, Donosari. Kuwi luwih menjaga kearifan lokal Siratal Mustaqim iki lho. Aku krungu wedi aku. Ndi Mbah Ijo. Mbah. Endi kowe, Mbah? Tak takone sepuh-sepuh iki. Mbah, setuju Mbah jenenge Donosari, Mbah? Kuwi sing kaya sepuh sing biasa dadi juru makam kunci mriki. Jembatane jenenge kula jenenge Jembatan Donosari. Setuju? Oke, friend.
tak wangi gitu di bupati lah, tak wangi deh. Malah cerah aku. Penak. Saya tak gitu. Cair matamu cair loh. Aku senang hati malah. Besok lampunya duduk mana, friend? Lampunya duduk mana? Yo men padang. Mosok jembatan anyar ora listrik ora kuat bayar. Donosari, Donopuro Tegal Sari. Besok mau resmeke kapan aku undangan tak kancani. Apa solo jadi bupati meneh wae. Apa pengajian besar ning kono. Pengajian peresmian jembatan Donosari. Gagah. Wow. Wes aku seneng iki jimat kowe meneh iki. Iya, 200 lumayan. Kancane yo dipikir no masih. Jimat. Saniki ngeten, niki pesen kula kalih para sederek-sederek sing ngaku turunane mbah niku. Mbah saking Mbah Anom Besari, mbah saking Mbah Khotib, mbah saking Mbah Nur Sotik, mbah saking Mbah Besari, mangeling-eling dawuhe Imam Syafi'i. Mandonna annahu yanju bi taqwa aslihi kamandonna annahu yashba bi akli abihi. Orang yang menyangka dirinya akan selamat karena kesalehan leluhurnya ibarat orang yang menyangka akan kenyang sebab makanan yang dimakan oleh bapaknya. Jadi senajan ning gurimu mbah-mbahmu ana Mbah Muhammad Besari sekalipun, tapi awakmu reso berkarya, ojo ngimpi soleh Mbah Muhammad Sari iso mok contoh. Ora iso. Apa rumah sana sing mangan bapakne anake melu warak? Ora iso. Ngono wong ngomong. Miftah iki dudu Mbah Muhammad Besari, wis ora mau akui ra ono. Umpama kula niki mboten putune Mbah Muhammad Besari, kula tetep bakal ngerawat makame Mbah Muhammad Besari. Mergo takdim kula kalih para wali. Ngono wae. Lah cangkem iki bunga-bunga turunane simbah yo, urune yo ora. Kuwi niki nyuwun sewu. Wong yo teko iki. Tapi katanya wani lu gue ning mburi ngono. Ning Surabaya Jati gitu ya. Ora wani dhuwur panggung gitu ya. Wis to. Ora sarep bukan babakan durian niku. Sampai ana wong niku takon sampai Gus Bahak niku tindak mriki mau pengen nakinke Gus Miftah niku saking jalur pundi. Ngono ku ya tetep mawon. Miftah niku dipinah sing mboten-mboten. Tapi ora apa-apa lah. Wong kula niku dipinah kaya ngapa donga kula mandi yo. Ndongake Pak Prabowo dadi. Gilga niku tak dongake rabi karo Happy. Gilga niku urung kenal karo Happy. Nyatane ya rabi karo Happy. Dadi lak giri iki pengen dadi njaluk donga karo aku. Donge mandi lho Gus, wadake. Aku ngono dongake tak kuwi ngene. Sok gedemu dadi copet, yo dadi tenan iso. Bocah Subhan iki Allah sak dadi wong gedhe kabeh le. Ning ndongamu aja kuwale, ya Allah besarkanlah dompetku jangan perutku. Ngono. Malah kuwale sing wedi wetenge, sing gedhe wetenge. Bocah Subhan sangone iki, Subhan. Sape. Ada sing ora boleh kok. Delok dompetku ndi kok? Gue tunggu pecah dulu ya. Coba air. Ya, sangane tak Subhan. Wis gelem melu ngregengke makame mbahku kakek $200 Singapurnya. Namanya? Jenengan kabeh njaluk sangu. Ini mbak-mbak yang seragam dari mana ini? Kamu dari mana mbak-mbak ini? Oh dari sini. Kamu minta uang? Sama cewek saya nggak pernah ngasih uang, maunya ngasih nafkah. Iya. Kayak Pak Giri lah dulu makanya senengannya ngetengi. Nafkahin kok. Oke, diteruskan nih kau. Kemudian dilanjutkan. Ini kita bahas babakan wali mana? Fa wallahi alladzi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa diraun fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli nar fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa diraun
fayasbiqu alil kitab fayamalu bi amali ahli jannah fayadkhuluha. Hati-hati le. Awakmu sing ana awale nakal, kuwi masih berpotensi menjadi wali. Awakmu sing awale ngalim, iso berpotensi mati ini dalam keadaan murtad. Iki rungono tenan. Fa wallahi mongko demi Allah alladzi dzat la ilaha kang ora ana pangeran kang hak ghairuhu saliyane alladzi inna ahadakum sak temene salah siji sira kabeh layak malu iku layak malu yakti amal bi amalin kelawan amali ahli jannah amali ahli swarga hatta mayakunu sehingga ora ana ing dalem antar hatta mayakunu bainahu sehingga ora ana iku ing dalem antarane ahadukum wa baina halan ing dalem antane jannah illa diraun angin ora ana sak dira. Iki ana cerita. Ana wong di awal hidupnya telah melakukan amalan-amalan penduduk surga. Jarak dia dengan surga itu tinggal 1 dira. Sak dira itu berapa meter, Mas? Setengah meter lagi. Nah. Surga niku wis ketok matane. Nikmatnya surga sudah dilihat oleh matanya. Baunya surga sudah dicium oleh hidungnya. Tapi nopo? Fayasbiqu alaihil kitab fayasbiqu mongko disi alaihi ing atase ahadukum alkitab apa catatan amal fayak malu mongko ngamal sapa ahadukum bi amali ahli nar kelawan amali ahli neraka fayadkhuluha mongko mlebu sapa ahadukum ing nar. Ya Allah, awale wis surga niku ngawe-ngawe, jarak surga niku mung garak setengah meter tok. Ambune surga wis keambu, rupane surga wis didelok, tapi napa? Di akhir hidupnya dia melakukan amalan penduduk neraka, akhirnya dia masuk neraka. Mila awak iki nyuwun sewu, aja genyek nyuwun sewu, aja sombong dhisik. Aku sebetulnya melu selawatan suban, aku wis melu zahir, aku wis melu seher, aku wis melu ngaji, aku ben taun haji, aku wis sedekah. Niku urung jamin awakmu mlebu surga. Bukti apa? Catatan sejarah mencatat Bal'am bin Bahura, ulama di zaman Nabi Musa, itu geni dongone mandi, tapi mati nih Bal'am dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena menjadi ulama yang sombong. Jenenge sapa? Bal'am bin Bahura, mati nih kafir. Ayo, naudzubillah min dzalik. Rajal unfuwah, delegasi sunnah. Kanjeng Nabi Sedra, ada orang yang mengaku Nabi, namanya Musailamah Al-Kadzdzab. Umar bin Khattab, Abu Bakar, ngutus seseorang namanya Rajal Unfuwah untuk menjadi delegasi dakwah kepada Musailamah Al-Kadzdzab. Jajal, utusan nasihatin Nabi palsu. Rajal Unfuwah mati dalam keadaan kafir. Awakmu rasa gaya, aku wis